Narayana kewajibanmu aja nganti lirwa sira nguntakke marang sedanipun bapa. Oh nggih kula kedawas dos pundi bapa carane ningna ciptamu pun bapa untakno nganggo geni panasing ati lan umpama bisa lulus ing kono dadi sarana pun bapa munggah marang kasuwargan Narayana tansah marparing sukma Dinatmaya winaya ing asapi sinimpen talenging kalbu pambukaning warana paran saking lip layap ing aluya apa kaya mengkono sigra sang Narayana sedhatep